Jadi Allah itu zat yang kuasa mendatangkan adab dari sisi atas. Yes, misalnya meteor jatuh, terus Mars jatuh, tentu Allah mampu. Atau dari bawah, misalnya ditelan bumi dan sebagainya. Atau, dan ini yang sering terjadi, Allah menjadikan kalian itu saling nggak cocok, kemudian saling membunuh. Gitu. Kan natijanya sama kan, misalnya kamu kena meteor kan ya mati, kena likuifaksi mati, disembelih mati. Milih ndi? Ayo milih ndi? Dijaru-jari bojo kuru mati. Disentak wong kaget kakean utang mati. Rasa dicontohno. Sampai pidato kecelakaan rapi, sensitif. Dan ini pentingnya ayat ini pernah saya baca satu hari setelah gempa Jogja. Setelah gempa Jogja itu satu hari saya nilik ke sana itu bahwa memang Allah selalu mengingatkan potensi. Ya muka-muka baik sampai ayat ini eling-eling. Jadi Allah itu adatnya di Quran itu dua. Satu menjelaskan itu sebagai hal yang potensial. Potensial itu bisa terjadi kapan saja. Ada yang diceritakan Allah itu secara faktual, yaitu rahmat. Rahmat itu kan selalu terjadi kapan saja. Maka itu diredaksikan Allah bisihotil jasmi, dengan sifat kepastian kayak warahmati wasiat kulas, itu pasti terjadi dan terus terjadi. Tapi kalau azab itu Allah menceritakan itu hanya potensi, potensi azab, potensi azab. Meskipun kadang-kadang benar-benar diwujudkan, ya benar-benar. Pernah ada yang ngitung misalnya tsunami yang dahsyat itu hanya per 200 tahun. Gempa Jogja paling dahsyat itu pernah dihitung secara teori geologi itu hanya per 70 tahun. Artinya kalau azab itu ada siklusnya yang ekstrim loh ya. Tapi kalau rahmat kapan saja dan di mana saja. Maka pola-pola di Quran, kalau sampean mengkaji Quran, itu kalau rahmat itu mesti redaksinya itu bisihotil jasmi, dengan sifat kepastian. Rahmatku pasti terjadi. Kata barabbukum ala nafsi rahmah, bahkan Tuhanmu memastikan dirinya pelaku rahmat, dirinya pelaku pemberi rahmat, dan Allah mewajibkan pada dirinya sendiri. Tapi kalau Allah menceritakan adab itu hanya redaksi saya mampu memberi adab, tapi tidak harus melakukan. Jadi mampu kan tidak harus melakukan, tapi tetap potensi melakukan. Itu jenenge qadir apa? Maka di surat Tabarok misalnya caranya Allah ngendikan gimana coba? Misalnya qul ara'aitum, diulang-ulang. Misalnya diulang aja, sengurut saja misalnya apa? Wa asirru qawlakum innahu alimun bi dzati sudur ala ya'lamu khalaqa wa walladzi ja'ala khamsin wa amintum man fis sama ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamun. Sebagian ayat qul ara'aitum ara'aitakum dan sebagainya. Kadang kan qul ara'aitakum in atakum adzabuhu qul ara'aitum in atakum. Itu kan kira-kira maknanya gini, coba sekali-kali kamu berpikir setiap saat kamu itu kena adab. Lalu maknanya adab itu apa? Adab bagi seorang mubalig misalnya tahu-tahu kena kasus perempuan kan yang langsung jatuh misalnya. Karena itu ya siksa kan, terus nggak laku. Atau salah omong lala terus jadi dibully kan. Apalagi atau salah undangan. Ada mubalig datang di undangan HTI kan langsung NU nggak mengundang misalnya. Salah undangan macam-macam tuh. Tapi nak wong keramat itu bebas hambatan. Lala ra piye keramat itu wis keramat. Nah ini rungokno tenan ya. Kula pastikan dan saya bertanggung jawab nganti ketemu pangeran ya. Nak rahmat iku mesti sihotul jasmi, napa sihot pasti. Memang ini bahasa ilmu hadis sihotul jasmi. Tapi kalau tentang adab itu Allah hanya ngendikan potensi. Potensi itu memang Allah mampu melakukan itu mampu, cuma tetap diredaksikan potensi, bisa ya, bisa tidak. Makanya Allah ngeredaksino aamin tuman fis sama. Kenapa kamu leha-leha di bumi? Sementara orang yang di langit bisa saja membuat bumi ini tamur. Tamu itu melumer, kira-kira likuifaksi. Setiap saat bumi yang kita injak ini bisa likuifaksi, terus kita ditelan. Atau ya sebetulnya bumi baik-baik saja, tapi ada angin bandang. Fayursila alaikum qasifam minar rih fayuriqakum bima kafartum. Kayak tsunami kan gitu, angin bekerja sama dengan gempa, terus sudah kamu di darat tapi fayuriqakum bima kafartum. Makanya ahli gempa Jogja itu sama saya itu kagumnya bukan main. Karena tadi ketika tanya saya, Pak Bah, masalah gempa itu gimana? Saya jawab tadi, sebenarnya Quran itu pernah gambarkan orang itu tenggelam di darat. Yaitu tadi fayursila alaikum qasifam minar rih fayuriqakum bima kafartum. Tinggal Allah melibatkan angin, Angin kan mengirimkan gelombang, kamu di darat kayak kasus di Aceh, tapi tetap apa? Tenggelam. Jadi justru tenggelam itu bayangan Quran yang berupa adab tuh فيغرقكم بما كفرتم. Kamu tenggelam. Ya tentu kita ngomong potensinya saja. Kowe ora usah sok suci dengan kata بما كفرتم, itu urusannya Pangeran. Kita nuduh Aceh kafir, kafir dewe. Maka ini penting ada kesadaran ahli sunnah. Kalau Allah ngendikan, ya kita diam saja karena Allah itu على كل شيء قدير بكل شيء عليم. Kamu tidak usah kecangkeman orang Aceh diadab karena banyak maksiat, kowe malah goblok yang 13. Podo-podo maksiat wong Aceh, rak maksiat wong Bali. Bali le maksiat wong Hollywood, Hollywood le maksiat wong Cina malah komunis. Nggak usah ngomong gitu, pokoknya adab itu Allah kuasa mengadab siapa saja. Tapi kita berhenti di situ, nggak usah ngomong siksa karena dosa. Karena kalau kamu ngomong dosa, diperbandingkan ada daerah yang lebih dosa atau itu tidak wilayah kamu. Terus misalnya ono kisah melarat, oh Qur'ane ra barokah. Yo, ora usah nuduh ngono, iso wae justru melarat iku barokah, mergo ora kakean hisab nggo duwe wong. Justru pidato laris iso ora barokah, kakean nggo duwe wong. Rumangsamu ora ono tanggung jawab. Kan kita tidak pernah tahu. Iya. Wong jelas ana ولتسألن يومئذ عن النعيم. Semakin dapat banyak, tanggung jawabnya semakin banyak. Ora iso terus pilih leha, wah bukti ilmuku barokah, lari-lari mbahmu. Tidak mesti semua di dunia itu, tidak mesti semua. Yang sedang rezekinya banyak bisa aja hisabnya banyak. Tapi bisa saja memang barokah. Wong bodoh ya melarat wis. Tapi sing ra rezeki iso wae azab, iso wae ngringakno hisab. Kita kan tidak pernah tahu. Nak wali mesti ngringakno hisab. Tapi nak wali pancen ya akeh-akeh azab. Umume ومن يتق الله يجعل له مخرجا, wong ora tau entuk makhrojan niku wis perlu dicurigai, no? Saya ulang lagi ya, maka baca Quran di akhir zaman itu separuh tidak apa-apa. Ya sudah, Allah itu mampu يغرقكم. Tapi untuk orang lain tidak usah kamu tuduh بما كفرتم. Karena yang kamu tuduh itu orang Islam. Tidak perlu kamu bilang orang tsunami aja karena orangnya dosa. Kowe itu sopo? Kok ngerti tulisan Lauh Mahfud itu kalau karena ya sudah, roh kita tenggelam itu saja yang kita ngerti iyanan. Tapi ora usah ngerti sebab. Itu ibarat gini. Ujuk-ujuk misalnya bojone itu minggat. Orang mengamati kurang opo, padahal semua balik terkenal. Ya kurang ganteng misalnya kan enggak pernah tahu. Kita mengkonfirmasi kan enggak pernah tahu. Yang kita tahu ya minggatnya saja. Setelah itu sudah kita tidak perlu. Misalnya Aceh ada tsunami, ya sudah tsunaminya saja. Kira usah nerusno. بما كفرتم itu wilayahnya Allah. Kenapa? Wilayahnya Allah. Makanya Rasulullah itu kalau ditanya ada adab itu Nabi nggak pernah nerus. Ya sudah ada adab, tapi kalau mansus ya mansus, mansus misalnya kaum Lut itu mansus karena adab. Tapi kalau orang Islam kan nggak mesti adab. Bisa saja hukuman yang menjadikan malah mlebu suar. Kalau sama nggak percaya gini, dan saya menjamin pasti saya benar dalam hal ini karena saya berdasar hadis sahih. Sama-sama adab misalnya orang tenggelam. Banyak kan orang mukmin disifati Nabi itu mati syahid. Aku tak lawan nak sing darane wong Aceh iku mesti adab. Tak lawan dunia akhirat. Selain wong sombong ya berarti tak maca hadis. Lho, coba Nabi beberapa kali ngendikan umatku sing syahid itu sekian-sekian, termasuk sing mati غريقا, sing mati tenggelam coba. Artinya ada bentuk gharik yang justru syahid. Kecangkeman, ora tau ngaji kecangkeman. Oh, tak lawan dunia akhirat. Karena sok sucinya. Sudah kita baca ayatnya berhenti فيغرقكم saja. Soal بما كفرتم itu otoritasnya wilayahnya Allah Subhanahu wa taala. Do sok suci do cangkeman. Oh, tak lawan tenan. Nak wong iku mlebu swarga aku usul Pangeran. Ampun Gusti. Niku nate ngenyek tiyang wong sak provinsi. Sok sucinya. Lu coba ya. Banyak orang mati divonis misalnya kamu, wah iku krono adab. Ternyata Nabi ngendikan مبطون wong lara weteng syahid. Gharik syahid, mahdum syahid. Orang yang mati kerubahan. Bahkan kita tidak pernah tahu. Ya sudah, podo-podo tidak pernah tahu, pakai yang husnul khotimah saja, pakai yang husnudzon saja. Ono hafid kok mati omahe rubuh. Milih sing husnudzon lah berarti Sahid. Sahid. Kategorinya mahdum. Jangan terus ono wah kena azab. Kesuwen oleh ngedol Quran lu ngawur. Oh, tak lawan sing ngomong ngono lawan. Siap lawan. Siap ya. Ya boleh ISIS ya. Kita asli nih, maksudnya hobinya itu. Hobinya tukaran. Jadi nak dijak ngomong damai itu dingin. Yo pancen yo lucu, nak wong brewoken terus gak garang. Lucu nih, jadi ya jadi nak pangeran ngendikan rungokno wae. Tapi kowe ora usah koyok di otoritas kok pangeran-pangeran ben ngono pangeran. Itu termasuk tafsir yang termasuk saya setuju. Makanya kata Imam Sa'rawi, nak pangeran negur Kanjeng Nabi kira usah melok-melok. Kanjeng Nabi atasane pangeran kira usah melok-melok duwe rasa sesuatu mbek Nabi. Misalnya Nabi ditegur di Abasa, ya biar Allah atasannya Nabi, berhak dong negur. Kowe ora usah di perasaan macam-macam. Lho Nabi kok ditegur pangeran ora usah ngono. Nabi tetep panutan kita ila yaumil qiyamah. Ya. Itu kan ibarat masyhur lah, misalnya Mbah Mun kadang negur putrane, ra perlu santri ngerasa putranya ada apa-apa. Itu kan wilayahnya Mbah Mun karena sama putra. Kayak aku misalnya negur Tuhan, aku ora olah terus melok negur Tuhan, aku walat. Lho Tuhan wis mubalek kowe sapa? Lah nek aku ora apa-apa kiai ini aja. Paham ya jelas ya? Mak aku lah sak uni-uniku. Cara dene protes ning pangeran tetep dosane akeh dekne dibanding. Paling ngenyek dekne ditulis pira loro paling. Ini nak gasap ilmu. Apa meneh diperjualbelikan lho. Tuntas kok ngadepi aku sama tuntas. Saya ulang lagi, ini penting saya utarakan. Jadi Allah saja yang Tuhan ngendikan itu potensi. Saya pastikan lah. Kita semua kenal Allah yang warahmati wasiat. Nabi berkali-kali ngendikan inna rahmati sabaqat ghadabi. Sebagian riwayat bukan sabaqat, ghalabat. Setiap rahmatku pasti mengalahkan azabku. Artinya gini, kalau ada potensi azab, ya kita milih itu bentuk rahmat saja dulu, karena itu yang mesti menang. Jadi paribasane aku roh munib, mati kecepet omahe paribasane. Utawa mati tiba ning WC. Misal, aku tetep darani syahid. Kategorine mahdum. Ojo kok aku matine ning WC. Mungkin dia nutupi kewaliane tapi ebane mati ning apa? Ebane mati ning WC. Enggak apa-apa. Karena menduga rahmat itu lebih gampang karena Allah jelas ngendikan nek hadis Gusti inna rahmati ghalabat ghadabi. Berarti gamane pola semua itu lebih baik kamu tafsirkan sebagai rahmat. Nah, kecuali ada shorihul ayat yang mengatakan itu azab, tapi mana ada sekarang udah ada nabi. Misalnya kaum Lut kan Allah jelas-jelas ngendikan itu karena azab, ya sudah kita ikut mengatakan azab. Tapi kalau yang orang Aceh, orang mana-mana kan tidak ada ayatnya. Jelas ya? Yeah. Mulane sing apik ngaji sing tenanan. Loh, kalau kaum Lut kan binasillah misalnya hijarata kada wa kada terus Allah ngendikan karena azab. Ya sudah kita ikut tentang kaumnya Nabi Lut. Tapi sekarang nyuwun sewu misalnya ada orang punya penyakit homoseks, kemudian dia kena azab. Ya sudah itu sanksinya Allah. Bisa saja azab ini kalau dia mukmin kafaroh betul. Memang ya azab tapi oleh Allah dihitung kafaroh dan itu hadis sahih. Tidak ada seorang mukmin yang punya dosa kecuali nanti dia kena masalah, nanti kena ri atau kesandung dari Nabi dan itu nanti jadi kafarohnya. Dan misalnya Gus Afif ya bersimaan mulai kesandung berkati. Ceblok. Ya, tapi salam tapi ora ceblok. Kalau nanti diceritani Ustaz, teng Indramayu iki kisahnya. Saya latihan Nyai Bapak, kepleset. Itu berkat kocak gati. Saya pertahankan satu. Aku bareng bar guling, wah ini masih. Mereka latihan awam, ini paling penting. Berkat gak masalah, berkat itu gak masalah. Nah, seperti ini tuh rasa nak wili sebagai azab. Karena Nabi jelas ngendikan orang wong mukmin sing kena eri bahkan kesandung kecuali jadi kafar. Jadi saya pastikan fayuhriqakum bima kafartum itu untuk konteks orang mukmin kamu baca separuh saja sudah Allah itu mampu menenggelamkan kalian. Tapi khusus orang mukmin khitabnya jangan bima kafartum, kan kita tidak kafir. Tak lawan tenan. Aku bola-balik kula bola-balik ketemu aneh-aneh. Kula kemarin ndak bisa acara ketemu wong aneh-aneh. Tak tantang. Tapi ketemu aku serawani Mas. Wah. Betul lah kula. Loh, kalau Allah kan maha tahu, sehingga Allah berhak dong ngendikan bima kafartum mergo kowe kafir. Kita kan tidak tahu, apalagi zahirnya dia mukmin kan ayat itu tidak kena. Ayat itu kan pada orang kafir, بما كفرتم ayat kowe بما آمنتم. Boyo mikir, wong ngene yo, suudon ora usah dilembagakno, suudon. Lah wong suudon kok dalil. Cek ana panggunge dia. Wong suudon siri wae elek, meneh suudon kok dikei panggung. Aja itu. Aja bisa. Lah suudon kok dilembagakno. Wis tak lawan yakin dunya. Wis lampu swarga lah tak protes nek wis aku tetep. Bahaya itu bahaya sekali, ora terima bahaya sekali. Ya saya ulang lagi ya. Jadi kata qadir itu potensi, kenapa? Potensi. Potensi nggak mesti terjadi karena kita tahu ورحمتي وسعت. إن رحمتي سبقت غضبي وفي رواية غلبت. Jadi kalau ada fenomena takwili dulu itu rahmat, terutama kalau pada orang mukmin. Misalnya ono toha bojone minggat tari rahmat, namun untuk sing luwih apik itu aja. Selalu pengen. Misalnya bojo minggat, namun apa diganti sing luwih enom, wis ngono takwili dulu. Engko sing minggat tak mulai neh. Mergo ternyata ra piye-piye wah bahaya nek ra mulai malah ono penggantine tenan kan. Mulane ngaji to, pun nang anut kula. فيغرقكم بما كفرتم. Sing berhak ngendikan بما كفرتم iki sapa nek ora Pangeran. Wong yang terjadi di Indonesia itu do mukmin, mana mungkin kita teruskan بما كفرتم. Rungokno ya, tobat wong-wong. Awas ya, dunya saya tak elang. Aku main Nabawi anut Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali, aku sok ben ketemu Pangeran pertama, nglapurno wong sing masalah mbek aku. أنا أول من يجثو بين يدي الرحمن الخصومة. Aku wong pertama sungkeman yang Pangeran. Iku apa konfirmasi, musuhku mbek aku bener di. Aku sih yakin ngono. Aku sebenarnya yo ngono. Nah, ulama dilawan bal ngenyek wong. Oh, yakin wis ora yakin. Oke, أنا أول من يجثو بين يدي الرحمن الخصومة. يجثو iku apa sungkeman. Sangka kata جثا يجثو جثوا. Aku wong pertama pas ketemu Pangeran sungkeman mengkonfirmasi, tolong Gusti putuskan saya atau mereka yang benar. Aku lah yang ngono hari ini. Sowan wong kedilawan ngawur ya. Quran wae Pangeran ngendikan apa saja sah karena Allah itu عليم بذات الصدور بكل شيء عليم. Kita ini siapa? Kita kan nggak tahu detailnya orang-orang mukmin. Nggak usah kamu vonis itu ada. Ya sudah kalau kena adab saja kafaro, apalagi Nabi berakari ngendikan umatku sing syahid itu مهدوم ya syahid, غريق ya syahid. Bahkan banyak ulama mengatakan mati cinta itu syahid. Asal gak zino, gak SMS-an loh ya. Ngempet seneng apa SMS-an wedi dosa. Apa delok wedi terus mati ku syahid ya. Yakin. Tapi nek amen delok gambare SMS-an terus bareng kalah saingan mati. Wah. Gak syahid blas itu. Sama. Karena dia tetap ngumbar nafsu kan. Cuma keok kan ngono tok. Ora nih sing koyo muni kan ape delok ora wani. Mosok jenggoten kok. Ape takok ya ora wani. Pas ketemu sing disenengi duwi lho. Oh, iku nak mati nih. Oh, tak salati mimit ngene. Nak salat mayit takbir piro? Papat. Khusus kowe 7. Itu cek 8. Loh, jangan kira itu gak sah loh. Salat mayit ditakbiri piro wae? Sah. Masyhur ning gone fikih, tapi ora usah gawe aliran anyar. Loh, aku itu ahli fikih ora usah mbok debat kan banyak mengatakan Allah Akbar itu zikir, sehingga jumlahnya tidak perlu dibatasi. Cuma saiki wis milih papat ae. Papat ya umumnya. Aku nganti lali jumlahnya. Cuma nak soben suatu saat nak muni mati saya, aku pirang jadi 7. 7. Istimewa. Istimewa tapi sesat nih 7. Ya jadi jelas ya, saya mohon sekali. Jadi kayak gempa Jogja, gempa mana-mana, kayak ra usah kecangkeman itu darani ada. Karena itu nggak ada kepastian, mau potensi ya, kalau potensi adab ya potensi itu ya. Tapi kita tahu yang mesti terjadi hubungan kita dengan Allah adalah kita mendapatkan rahmatnya titik. Mergo jelas ورحمتي وسعت, jelas kepastian kita hubungan dengan Allah itu dapat rahmatnya, bukan dapat adabnya, itu yang pasti. Meskipun sekali-kali ada. Tapi kan jelas Allah ngendikan رحمتي سبقت. ghadabi wa fi riwayatin ghalabat ghadabi, itu hadis qudsi. Jadi Quran yo jelas, hadis qudsi jelas. Dan saya termasuk kiai yang waras. Baru kayak waras tuh gampang husnudzon. Ngomong ngaji ra bener, Pak. Wah, semane tenan wis. Aku yakin tenan. Aku pertama ketemu Pengeran tak catet tenan. Kalau kan di swarga ngenteni riyen Gusti. Nah, bareng niku mengke riyen. Apa ana awwalu man yajtsu baina yaday rahman lil khusumah. Saya pertama orang sing sungkan yang Pangeran itu perkara khusumah. Khusumah itu nyelesekno para macam-macam. Ada orang wong maca ayat iku kanggo wong mukmin, terus cara lafat kan rasa sambung, fayuhriqakum bima kafartum, kok wacana wong mukmin ku aman tuh mau waca bima kafartum. Lagi lafate wis salah. Lho, nek fayuhriqakum mandek bener, nyatane tenggelam kan. Tapi ora usah mbok waca bima kafartum. Iku wilayah Pangeran. Kok saiki misalnya ki melarat terus bab apa ayo? Kan kita rata iso wae cara Allah iku rahmat. Mergo ben gak kakean nabi. Terus orang lain ngomentari, "Oh, iku ora iso jaga Qur'ane mulai melarat." Jadi sauni-uni ini nak wong iki, tapi kan gak mesti karena itu. Mesti gak karena itu, berhubung Qur'ane lalanya pancet saya jen melarat kan ngono iso wae ngono, ya semua ora roh, takono Pangeran. Kaya ana wong ditedir bodoh ora usah, pancen bapak-bapak wis bodoh ora iso, iso wae Pangeran duwe rencana lain. Iki nak pinter malah ngedol agama. Eh, goblok lah, goblok lah. Kan kita ora roh. Iku pen Pangeran sing ngendikan, itu Pangeran, kira usah menduga-duga. Susah ya apa sih muni ra roh iku? Lah, ora roh iku dalam hal dunia iku kesunatane muni ra roh. Iku jenenge wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'un ila hin. Dalam hukum sosial iku normale wong muni wa in adri, saya ndak tahu. Tapi dalam hal tauhid kowe kudu muni ngerti, kudu pede. Makanya saya di mana mengaku saya ini orang yang tahu. Masa misalnya ke saking sopane, jenengan ngertos Nabi Muhammad Nabi juga kados. Oh, cangkemmu bab ilmu muni tawadhu, oh kafir kowe. Nak ning mujma alim kowe kudu aku alim banget, ngerti banget nak Kanjeng Nabi ku nah. Nabi. Oh, malah ngapunten nggih, kula tiyang bodoh. Mboten ngertos, oh ya kafir ya sembrono. Takoki Pangeran kuwasa mboten, ngapunten nggih kula. Oh, sopan kok mari neraka ya itu. Kudu pede, oh anak bab iku aku ngerti banget. Nah, Nabi Muhammad itu Kanjeng Nabi. Ngerti banget. Tapi nak takoki, lah sing diajarno Nabi apa? Lah iku ora roh iku. Iku nak ora wong alim gak roh iku. Lah sing dijarno apa wae, jelas ngongkon Nabi ninggal elek. Tapi aja takoki jumlahe. Nah, iku ora roh aku jumlahe apa wae iku ora roh. Mulane ana wa in adri, ana sing adri. Misalnya masalah kuasane Pangeran ya jelas falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir, kudu mantep a'lamu, saya tahu betul kalau Allah ala kulli syai'in qadir. Qadir. Tapi nak takoki, kowe sampeyan husnul khotimah ta khotimah ya mesti jawab ora roh. Tapi jenengan mubalig lah ya ora roh, nak bab iku ora roh. Nak bar pidato untuk apa roh, tapi nak bab iku ora roh. Mesti to lah ora gojek ini ya. Wah, mbok takoki husnul khotimah ya mesti ora roh. Nak bar pidato untuk apa lha iku roh. Jadi ana sing roh, ana sing ora roh. Pak Muni ben roh, Mas, hukume jenggoten roh deh. Wong wani nglakoni berarti roh. Jadi sunat, wong wani nglakoni mesti sunat. Tapi nglakoni sunat ngapal Quran rong wani. Nah, wani tak semak cek tak ibu. Engko khatamane urunan, Mas. Kebur ya. Ya urunan ya. Oke, apa. Kemudian, Mas. Kebo. Berangkatnya. Mulai ini kan ijek umur piro cek cukup iki. Piro? Oh, ngatasi. Misalnya 10 tahun kas. Digawe paling goblok ijek 10 tahun. Apa meneh nak cerdas? Nak cerdas 1 tahun. Iya. 9 bulan. 9 bulan. Oh, wis siap 9 bulan. Tegal boleh. Oh, gak kebure. Siap. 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 Aku lah ya urun yakin. Siap. Duwe rasane nek mau tuku kebo. Wong keramat nek mau tuku kebo. Atau ngenteni pidato piro suwi ya. Balik suwi. Wong keramat cepet. Ya jadi kula paham eling-eling. Pokoknya Tak warai carane tradisi Quran. Nak ngendikan azab itu Allah mau ngendikan potensi. Makanya kata قل أرأيتم إن أتاكم كذا وكذا misalnya إن أرأيتم أتاكم كذا. Terus seperti itu أأمنتم itu masih pakai istifham kan. Kok kowe ngerasa aman? Tapi nak ngendikan rahmat iku البتة, napa? Mesti misalnya Allah itu siapa? وهو يطعم ولا يطعم, zat yang memberi makan kamu. Nyatanya kira iso gawe beras yo mangan, ra iso gawe banyu yo Ngombe. Karena Allah mensifatinya بصيغة الجزم bahwa saya ini يطعم وهو يطعم ولا يطعم. Jelas. Allah mensifati dirinya رزقكم yang memberi rizki kamu, ya pasti kita dapat rizki. Masih sing ra mubalig udah duwe duit. Ora trimo, lho mubalig kabeh sing nyangoni juga sing nyangoni lho Mas. Sing nyangoni ra gak mubalig, kok duwe akeh. Sugih ndi mubalig wis sing nyangoni. Sing nyangoni ya cukup. Wah duwe akeh mubalig, malah sugih sing nyangoni. Karena Allah nyifatinya بصيغة الجزم رزقكم. Allah memberi rezeki kamu. Tapi kalau Allah ngendikan adab itu mau ngendikan potensi. Jong nak kelakuan ngene, aku iku kuwasa mendatangkan siksa. Kuwasa itu kan belum eksekusi kan? Oke. Bisa iya, bisa tidak. Maka ya sudah itu potensi. Maka kalau ada orang mukmin ngalami apa-apa, itu sebagai ada banyak potensi. Yang mesti terjadi hubungan manusia dengan Allah itu rahmat. Dong yo. Nggih. Wawas ya orang. Wes akeh murid kula nak di keyakinan ndak seperti saya tak lawan. Karena ini menyangkut tradisinya Pangeran, sunatullah hubungannya mbek kawulane iku rahmat. Bahkan redaksine kata cara aku ra ahli sunah tak maknani wajibno. Mari ahli sunah nak darani apa ora wajib nglakoni apa ya ono-ono wae. Maksudnya kula ya kan. Wis jelas istilahnya kan كتب ربكم على نفسه الرحمة. Cuma kita sebagai ahli sunnah manjan mengatakan Allah itu tidak wajib melakukan apa saja. Tapi Allah sendiri mengistilahkan dirinya pasti mewajibkan pada dirinya melakukan rahmat. Makanya lho kula ahli sunnah tulen Mas. Cuma ahli sunnah iki ra kena nggo maknani ayat iku mau. Mergo ra dhewe aku lho Allah wajib sing wajibno sapa? Karena ono wajibno berarti ada zat yang lebih tinggi. Ya makanya maknani kudu sempurna. Allah mewajibkan pada dirinya sendiri, bukan dipaksa orang lain. Makanya saya كتب ربكم على على نفسه. Nah kalau Allah mengharuskan dirinya berbuat rahmat, maka semua manusia, semua makhluk hubungannya dengan Allah itu pasti rahmat. Nah yang azab itu sesekali ada masalah, tapi tetap sifatnya Potensi. Potensi mau loh, koyok hafid bersamaan berkate kece. Iku imma Allah nyelametno hafid sangka mangan barang syubhat, iso wae sing ngundang koruptor. Terus Allah kepengen nyelametno ben hafid ora mangan korupsi lagi hasil berkat. Iso pancen Quran kok didol terus diadab sithik-sithik. Kan kita ndak pernah tahu. Nggak pernah tahu. Kalau nggak pernah tahu ya sudah, potensinya rahmat. Rahmat ana pitik dipikire donga, iku ora kutah ra kara dikekno aku. Ya sudah, akhirnya ditakdir kutah karena Allah ngerespon pitik iku ya makhluke Pangeran. Mergo roh hafite medhit nek ra kutah. Ora kebeberan. Jadi sudah seperti itu. Jadi eling-eling. Nah, itu ya, ini yang perlu diingat lagi. Terus potensi adab itu kan tadi ya, ada Mars meteor jatuh dari langit, natijahnya mati. Kena likuifaksi, mati. Nah, konflik sosial yang ekstrim juga potensinya mati. Maka diikutkan satu jenis ويذيق بعضكم. Makanya hati-hati, hati-hati, karena yang menjadikan azab termasuk adalah perselisihan. Makanya terus ulama-ulama top dulu itu senangnya guyon. Kenapa? Kalau kita guyon kan ngomong menjadi tidak serius. Makanya orang-orang alim dulu itu guyon. Lah saya punya guru Mbah Mun yang senang guyon, bapak saya senang guyon. Karena kalau kamu ngomong serius, pasti terus sesuatu itu potensi jadi konflik. Jadi makanya banyak ulama guyon ketika ditegur, kamu kenapa sering guyon? Bukan banyak guyon itu تميت القلب. Guyon yang تميت القلب tidak yang seperti ini kata ulama tadi. Justru kalau ngomong serius itu bisa gara-gara fatwa kamu أحل دم حرام, akan dihalalkan dam yang haram. Kan kalau orang-orang serius kan potensinya kan, oh ini sudah tidak mukmin, mau mukmin kelakuan yang ngono. Ujung-ujungnya مهدر دم. Ini halal apa? Justru karena ekstrim itu malah bahaya karena nanti gampang تحليل الدم. Lo coba kalau saya ekstrim sama hafid tak usir kabeh. Dosa paling gede itu wong dikei ayat Quran lali. Sak ayat wae dosa gede apa meneh sak Quran ayo. Coba kalau saya pakai hadis itu, ora doyan kenal hafid-hafid, angger tak tes kok lali ayatnya, oh nglakoni dosa gede ya ta ora? Ning hadis-hadis. Dosa paling gede oh. Wong dikai ayat Quran kemudian tapi kita tidak pakai ayat itu. Pakai سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله iki kategori masya Allah. Pancen Pangeran direncana sing lali sesuai kehendak Allah ya wis sing lali ben do pede wae sesuai. Jadi makom makom istisna sing illa. Ya sudah itu aja. Ora usah mbok ekstrim wong mbok Quran lali dosa gede. Nak rai ngene iki ora dosa iki ya dosa liyane padha wae. Tapi kalau ke hadis itu kamu imani juga iman pada hadis yang lain bahwa sholat mengkafaroi dosa, sodako mengkafaroi dosa, ngamalin yatim piatu ngafaroi. Nak wong utek elek kan gak, nak ana mukmin dosa dieling-eling, tapi nak nglakoni kafaroi dosa ora dieling. Coba misalnya ana wong Qur'ane lali, tapi mbek kiai lomo, mbek tanggane lomo. Nak wae sholat ya sholat. Kan ini melakukan sekian pelebur dosa. Pak Munif ini melebur dosa terus, lakoni sunah Rasul yo. Wes dadekno dilebur dosane. Syukur-syukur sunah Rasul sing penuh tantangan ngapal apa. Wah, yakin tak kei wektu tenan wis aku bae sibuk lah tak kei wektu. Spesial, spesial. Suala usir. Eleng-eleng pokoke ngandel kula kowe aja geman pe nyifati wong mukmin sing hubungane mbek Pangeran iku kok sifati hubungane napa adab. Mergo Allah ngendikan adab ku muk potensi napa? Potensi. Mulane ning ayat ya قل أرأيتم قل أرأيتكم أأمنتم. Ning kene ya redaksine قل هو القادر. Allah itu berkemampuan mendatangkan adab dari atas. Nyatanya sekarang ya baik-baik saja. Ya pernah ada kayak Ashabul Fil, tapi itu kan memang Allah menyebut. Memangnya kita ashabal, kecuali Allah menvonis, misalnya ashabal fil ada burung ababil memang karena azab, ya kita سمعنا وأطعنا karena Allah menvonis kalau itu karena azab. Tapi kalau orang mukmin yang kena, misalnya mudik keceblokan meteor ke langit, terus kena sengklek, maksudnya kon dadi dukun nih, itu dadi akeh. Lah dhisik wong Jombang sugih perkara ngono. Oh, sapa iku? Ponari. Ponari. Mergo Pangeran wae ada ngono wae nyatane dadi duwe. Ora usah mbok hukumi khurafat dan bid'ah jelas rezeki. Nah hukumnya khurafat bener Mas, tapi kan tetep dadi bae kula suwun. Hubungane wong mukmin be Allah iku yakini hubungan sing baik. Mergo Allah ngendikan be كتب ربكم على نفسه الرحمة. Sebagian ayat والسلام على من اتبع الهدى. Dadi anggere ana wong mukmin hubungane ambek Allah itu untuk salam. Paham ya? Soal nanti ada salah-salahnya itu ya mesti wae wong ya salah. Masuk kowe ngaji ini terus bener. Iki nak wae bayar listrik kowe rene iku dosa. Mergo ninggalo barang wajib demi sunnah. Golek ilmu tuwek niku mau sunnah. Tapi golek ilmu ya wajib, wajib ku ana nggone. Nek wae bayar aja ditinggal ngaji. Ngajine ndelik. Aneh-aneh kan nuruti siksa, nak nuruti keliru, keliru cara Robi Adawiyah malah parah meneh. Kowe wis istighfar wae واستغفارنا يحتاج إلى الاستغفار. Kowe istighfar wae jek butuh istighfar, nak nuruti salah. Aku ora mbok kandhani. Macam kita pakai aku ora usah kecangkeman. Didali, sudah jelas Qurannya gini, di Quran sing ndi. Wah, saya pernah melihat ada kitab judulnya lali, aku isine lho ini. Jadi tak ulang lagi, saya tidak bosan karena kita ini نصرة لأمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kita akan bela mati-matian umatnya Kanjeng Nabi. Nah, kan umat Nabi iman mbek Kanjeng Nabi wis salat, wis maca selawat. Zaman akhir koyo ngene rusak isih ibadah. Mbok tuduh nak kena adab. Eh sak. Wis tak nak kena sanksi koyo Kanjeng Nabi lho nak ngendikan niku. Kanjeng Nabi nak ngendikan kan enak wong mukmin kena eri, kena opo wae bahkan susah. Wong mukmin kok susah, susahe wae insyaallah dadi kafarah. Mergo pantes wong diutang susah iku pantes. Sak diutang ra susah kan yo lucu. Mulane Kanjeng Nabi nate ngendikan إن من الذنوب ذنبا لا يكفره إلا هم المعيشة. Ana dosa iku isane kafarah nak kowe susah. Kan yo pantese ngono. Kaya muni misale orang anak sekolah rong disangoni, blonjo ora ngono, terus guya-guyu kan. Yo pantes iku susah. Nanti jenggote brodol. Kan pantes to niku. Oh, terus tetep seneng. Kenanya murid lho liyane lho. Jadi sunah Rasul sing komprehensif nih. Kulo lah yang ngakoni sing lakoni sunah Rasul, tapi nyukupi keluarga itu ya sunah Rasul. Kok Nabi ngendikan khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Jadi sunah Rasul andalannya aja sitok nih, yo macam-macam. Ini penting kalau utara. Jadi saya ulang lagi berkali-kali. Pokoknya nak ono masalah mbek wong mukmin, sing gampang takwilane yaiku hubungane rahmah. Iku sing bisi watil jasmi. Mergo Allah ngendikan wa rahmati wasi'at kulla. Setiap orang pasti mendapatkan rahmatnya Allah. Lah soal nanti Allah rada ngekeki sanksi mergo duwe Quran ora dijogo. Jadi kiai ora tau mulang, terus rada diadab apa sithik-sithik bojone minggat, rezekine angel. Yo nak pancen iku adab tenan mesti asal wong mukmin statusnya apa nglebur dosa ora istenak, kurang apa. Kuwi sing hukume adab terus piye? Jadi anggapnya dikopiok ngono lho maksudnya. Dong ya. Ya dong ya. Gak usah nganti asar-asar naik. Wis paham ya wis ana bar ya wis pinter lah. Wa kadzabalan goroh nabi iklan Quran iku ora kaum muka kaum sira. Wa wa te Quran ku al haq iku barang sing hak ayu situ tegese barang sing bener. Lah iki kaya ngene iki istilah kaum muka Muhammad kaummu gorohno Quran. Maksudnya kaum sing endi? Tentu kita wong mukmin kafir ora ono sing gorohno Quran meskipun ra iso nglakoni Quran. Tapi ora iso nglakoni terus diarani tauhid yo ora, tetep kita iku senajan to ora iso nglakoni tetep benerno Quran. Karena tasdik itu apa iman itu mujarradut tasdik. Jadi misalnya ngene, ana wong sing yakin nak banyu nyegerno, terus ora gelem ngombe, iku cek waras to ora? Cek waras, mesti anajan to ora gelem ngombe. Kecuali nak muni ngene, wah banyu ku manasno. Wong aneh, banyu kok disifati. Ana wong muni ngene, geni ku panas tapi tetep demek. Ya rada saraf ngono wae. Tapi nak darani geni ku adem. Wah, iku wis majnun iku. Lah iya iman yo ngono, ana wong darani Allah iku zat sing hasib, sing tukang hisab, tapi kita tetep beli, iku imane tetep sah. Mulane iman iku ora iso ilang mergo maksiat. Mergo mau antarane darani penting kok misale ngene, umume wong rokok ya yakin nek rokok iku madharat. Umume yakin gak? Nggih. Yakin nek rokok madharat, tapi tetep rokok. Lah iku ya tetep berarti dhek uteke jek waras, jek ngerti nek rokok iku madharat. Aja kok mending ngene, rokok iku vitamin lah. Iku mulai perkara. Jadi artinya gini loh, kita ini tidak pernah berstatus kadzababi kaum muka kaum yang tidak kita, maksudnya tidak orang mukmin. Jadi harus jelas tadi yang kaum muka di sini maksudnya kaum yang kafir. Nah, itu mubayat fayuhiqakum bima kafar. Meleng-eleng ya. Pokoke anut aku, nak bab iki kula yakin bener. Pokoke wong mukmin iku hubungane mbek Allah iku elingno Allah menstatuskan dirinya itu kataba rabbukum ala nafsihir rahmah. Jadi hubungan Allah dengan manusia itu pasti hubungannya rahmah. Termasuk mau misalnya bojomu minggat lah. Iso wae Allah kepengin golek kowe ganti. Mulane ketika Kanjeng Nabi garwane ngimbargo Nabi. No, Nabi wis Nabi. Kuwi tau diembargo Mas. Kok trimo kiai nek jeneng wong wedok iku Nabi mesti embargo. Piye gak kodang ta wong wedok. Gak ana wong top koyo wong wedok. Kok trimo kiai Nabi. Garwane tau sepakat, ayo diembargo. Sampai akhirnya pangeran terus bela Nabi asa rabbuhu intol laqakunna ayyubilahu azwajan khairam minkunna. Terus bisa saja setelah kamu menceraikan itu Allah mengganti azwajan khairam minhum yang lebih baik. Akhirnya bojo-bojone Kanjeng Nabi bareng embargo nyongkone kan dibela pangeran sampai Sayyidah Aisyah spontan saya melihat Tuhan mesti bela kowe. Maksudnya itu ma ra'aitu rabbaka illa yatasara'a fi hawaka. Bolak-balik pangeran yo bela Nabi, nek ora bela kita. Karepe iku kali-kali gibar gue nek menawa dibela pangeran. Sebule pangeran tetep bela. Jadi yo iku. Mulane kena bojomu ngamuk, ha iki sanggep rahmat. Minggat rahmat, gak minggat. Wis pokoke kabeh kok. Cuma ana rahmat yang belum kita pahami ngono ae. Kalau dia murid goblok ya sama, cuma susah dipahami. Tapi tetap lo aneh loh, nak mau pinter ngaji kan roh nikmate ilmu wajar. Wong goblok kok roh nikmate ilmu. Wah itu hebat ya. Hebat ya. Pokoknya ngono. Pokoknya rahmat. Jadi nek orang lali Quran ora usah mbok waca, mlebu ayat istisnae. Sanuqri'uka Fala tansa illa insyaallah. Lah masya Allah kakean. Padahal cara nahwu iku mustasna iku jumlahe ora oleh padha mek mustasna. Mestine lali ya sithik. Normale. Kelebu hilang. Sing eling kok jos amat. Iki jenenge mustasna ya stagrikul. Iki jenenge nahwu aneh wae. Wa kadzabalan gorono bi bil Quran sapa kaum muka kaum sira ta wa te Quran wal haqqu mesti bener ayo sidku tekse bener. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring akeh lastu alaikum biwakil ora ana ingsun ing atas sira kabeh wakilen zat sing ngurusi kowe fa ujazi aku mongko malih sing sira kabeh. Inna ma ana ingsun ingsun mudirun sing ngekeki peringatan. Wa amrukum te urusan sira kabeh iku ilallahi maring Allah. Wa dau ta iki qabla amri sing den perintah bil kita kaan perang. Tenang. Wes ana ayat kita nek ana sing lawan Islam ya kudu diwaneni jadi sabari tok mariku molu. Tapi nek sing lawan udzina lil ladzina yuqatalun. Kalau kita posisinya yuqatalun diperangi baru udzina. Nek gak yuqatalun ya ora usah udzina. Oh ya, mosok wong Islam gagah-gagah ana wong turu dibom kerene ning ndi no? Kerene ning ndi. Tapi nek kabeh dibaca wong kafir kok meneng ae ya ora lanang. Eman brewok ngene. Kudu wani ya niku nek ana baca kowe kudu wani. Repot sampe wasita wis repot. ISIS kita wis repot. Tapi dene ISIS sing lunak. Yo tenan setoran yo. Mulai kapan nih? Kira mau nak cerdas piro? Ki Mansur? 9 bulan. Oh, cukup aku ora percaya. Waktu 2 tahun itu. Enggak sing umum, sing tahun. Sing umum piro 2 tahun? Nggih, 2 tahun. 3 sing umum. Berarti 2000 piro teman? 22. 22 ya? 22 akhir. Lah aku yo urun, hake tenang ae, aku yo urun kabeh. Ya urunan yo. Juga-juga santri ora usah. Sama-sama. 2 tahun enteng. Paling pasti kok kebur kebur. Kira Mas paling kebur. Kecamatan BPKB. 30, 20-an. Lah pas iku paling salah larang-larangnya. 30 enteng. Tak berase. Iya lengkap nih pokoknya. Dakone padi-padi Pak. Sampai hadirin seteko ada hafid uga imut blas. Biasanya sing diwisuda kan cek imut. Iya. Di kondi ngono. Likul linabaim mustaqarru wa sawfa ta'lam. Likul linabaim saben-saben kedhe cerita khabar ing cerita mustaqarrun utawi gon tetep. Setiap cerita akan adanya azab itu butuh momentum. Ora kabeh gampang kena azab. Ini bener saya. Kalau Allah cerita azab itu pasti mau potensi. Napa? Potensi. Karena nyatanya ya jarang orang dosa langsung kena napa? Azab. Jarang-jarang sekali. Mulane Allah nanti ngendikan ngene juz dosa lho Gus. Sama-sama salah tapi kata Allah ngendikan inna'fu an ta'ifatin minkum nu'adzib ta'ifatan. Artinya sama-sama ta'ifah yang salah itu ada saja sing dina'fu, yang dimaaf. Karena saking baiknya Allah. Karena tadi yang mesti terjadi itu rahmat dulu. Nah, kalaupun sudah terjadi azab, kita menvonis karena kafir ya kalau Allah menyatakan karena kafir. Karena kalau Allah ngendikan kafir ya kafir tenan. Tapi kalau yang nuduh kubu sebelah kedarani kafir orang mesti kafir. Malah cara Nabi kalau kamu dituduh kafir potensinya hanya dua. Kamu kafir betulan atau dia yang nuduh kafir. Mulane ngaji tuh. Wong samu nuduh kafir gak berat tapi karena potensinya hanya dua. Tersangka benar-benar kafir atau penuduhnya otomatis jadi kafir. Mangqala li akhi ya kafir faqad ba'a bihi ahaduhuma. Ya, mangkola ya akhi ya kafir faqad ba'a ahaduhuma. Kalau orang menuduh kafir pasti kembali ke salah satu. Lah nek sampean kan yo kafir. Bedino maca kalimat thayyibah, pantes kan yo ora kafir tenan. Malah guru tauhid di kelas ini. Ngawur. Guru tauhid didarani kafir. Wah sembrono. Kene mulang tauhid mulai bayi. Sing mulang Ummul Barohin niku kula. Ning Sarang Kubrol Yakiniat sing mulang kula. Gak trimo tauhid cilik-cilikan Ummul Barohin. Induke dalil kuasane pangeran Ummul Barohin. Burhan iku cek cilik Barohin. Wis Barohin cek Ummul Barohin. Kono ngaji ra tau nuduh kafir piye. Nuduh sing nak umune ngaji tok nek Mbak. Kurang mulang ya. Apa wis mulang ya? Wis mulang itu tau. Ya maju ya. Lane kena takoki mungkar nakir ben. Kula niku guru Ummul Barohin jaya. Dengan takoki marbuka niku kula niku guru napa? Tapi nek kowe sing ngono mesti malaikat jae waca. Likulina ini saben-saben cerita khabaran mustaqoron tego tetep waktu tegese waktu ya kau kang tumiba adab fi fil waqti wastaqiron dadi tetep apa adab wa minhu adabukum. Jadi kabeh perkara iku ana momene terutama adab. Insyaallah sudah berkali-kali saya bilang insyaallah kabeh umat Nabi ummatun marhumah umat sing diwelas. Wong Kanjeng Nabi iku kaya apa sampai ngendikan wa ngene wa ma kana wa yu'adzibahum wa anta fihim. Allah tidak akan menyiksa mereka selagi kamu ada di mereka. Tentu zaman sahabat Nabi ada secara fisik, tapi kita sekarang Nabi ada secara hati. Di hatinya semua orang Islam tentu ada kata Muhammadur Rasulullah. Insya Allah itu enggak ada. Tapi kalaupun ada, pancen Allah niat ngafaro. Gak mau lo kafir kesandung lo. Mulai mulang kok malah ngobyek. Mau tiling no kesandung, ayo lumayan. Yo jos yo, ngerti yo. Alhamdulillah, rasa nganti asar coba.